Ilang nyawa Mutiara ayo. Mutiara Antasena iki Mutiara Antasena iki. Oh, lali alah matane iki. Wah. Enten apa, Mas? Sampeyan kok mengkurep temri. Aduh. Aku digebuki wong edan. Sinten? Durmagati. Won, meh mundur. Celeng demalung ngersani alam.
kula ya mari. Selaing janji
selaing janji. Wah iya, wah lumayan alhamdulillah. Iki Mas Bayu Aji ngasuh sawetara merga tenggorokane pinaringan serak. Wah iya iki mung gentene kira-kira 5 menit ngguwe 10 menit ben tenggorokane beliau iso waras ya Mas Gareng. Tujune punggawa bendereke Mas Bayu Aji niku akeh dalange. Nggih. Tur niki kaya panjenengan ya wis dalang ya guru ana ing SMKI Surakarta. Nggih, Mas Gareng namung sak kamat-kamat rekake nderek ngenger wonten SMKI Surakarta. Nggih, wong iki sing diarani alangan ki ora iso nolak mergo wis ginaris wong mobil we ban nganggo serep, dalang ora entuk serepan. Nuwun sewu wong mangan nganggo kecer kala mangsa ya nganggo keselek barang Mas Gareng. Nggih, mangan kecer ki marai mangane karo merem kok. Mboten perkara ngoten, mboten. Monggo lagu-lagu. Nah. Kowe diguyu karo sing mbok ganti. Sapa? Bayu guyu. Wis pokoke ngono Mas Gareng. Wis iki Wis. sing Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Ayo. Wis, Dalang bles. dalang bres. Waning tenan. Oh, dalang sing kuat mentale iki yo kejaba awakmu ora ana meneh. Lah kok saged? Oh, lho pokoke wani kok. Nggih. Jane kula nek napa nuwun sewu umpamane dipeksa-peksa umpamane jane napa jenenge kula niku mboten gelem gandeng Mase nuwun sewu tenggorokane nembe gerah mboten ketang 15 menit tak dongakne masih ndang waras ndang sehat meneh tenggorokane terus kepareng lenggah kene meneh ning blencong. Anu Mas, jenengmu kuwi sapa? Nun, Jenengmu sapa? nami kula asli Petruk Sarmadi Sabda Utama. Sarmadi. Nggih. Kula niku nderek panem wiwit taun 2010. Ora takon, sing takon sapa? Hah? Ora ana sing takon kok pamer derek. Hoi. Apa? Wakil dalang iki mbok sepelekke. Ora, aku ora nyepelekke wong ora ana wong takon kok kowe Lagi ngomong. arep ngomong lho, Mbok. Ora ngono. Mas, tolong eksekusi, Mas. Lho, kok ono eksekusi. Mas Gareng lagu-lagu Mas Gareng. Nggih, lah. Niki cocok. nanjake bintang tamune sing kinyis-kinyis. Nggih, niki nah. Rumien Lho, Mbak. Rumiyin kapan kuwi? Rumiyin iki kapan? Rumien ndak wingi. Nah, niki nyuwun jumenengipun Mbak Nisen Niren Kakek, alon-alon. Nisan. Mbak Niken Salindri. Oke, ya Niken Salindri iki disingkat Nisan lho. Kang sehat to, Mas? Aja suwe-suwe leren. Kentekan bahan barang. Weh, Sik to, Mas. Jenengan kira ngerti aku pucet gak ngerti to? Ora. Aku berabak abang, awakku panas kabeh men gak krasa iki. ora, kowe dalang kok ameng-ameng nyawa. Ha iya. Kowe dalang kok wedi apa? Lah, Mas. Dalang wajahe abang kabeh. Ha iya. Wis, Wis mangar-mangar iya panas ae. Ah. panas ngesor dhuwur Mbak Nika. Wis ben ora apa-apa. Mongko nggonku sing ngesorke arang-arang lho panase. Tegese sikil nek nggih mlaku-mlaku ki. Kowe apa ngono iki darsine mecep. Apa kon ya wis arang-arang le panas. Ayo Mbak. Ndang mari to Mas.